A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Monggo kita awali kata biasa nih. Kesyahadat, sholawat, kali sifat Rabbul Mustawa. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu jud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat kudran iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmun hayat sama masyarakat kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakalliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakalliman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan kepanggih malih kalih keadaan suatu walafiat. Diparingi sedayane ya disyukuri karena nek
bab niki awake dhewe praktek apa selama ini nanti cuma pendengar kados dengan pendengar. Nah mulai saat niki jadi pelaku atas kula jenengan pelaku, bukan hanya pendengar tok. Lah mengke kula namung cara wong kan pemandu. Kula mengke mandu jenengan temiko wau. Nek niki mboten ten pikiran utawa ten ati niku mboten. Alam temliko wau, alam sing niki mang belum ada namanya. Alam sing genek jenenge tapi enggak ndek kono. Karena selama ini kan adiki manggon ning alam sing enek jenenge. Jeneng cuma dikira-kira tok kan. Ning alam iki sing enek jenenge. Lah mengke kula pandu panjenengan ten alam niku. Niki sanes alam pikiran kok kan ning pikiran enek cipta rasa karsa napa niki mang enek halusinasi, enek ilusi, enek imajinasi. Iki ning pikiran awake dhewe. Nah tenati rasa. Rasa apa ing kene kono. Lah ten alam niki sanes ten niku mengke. Kok gak ning pikirane awake dhewe utawa ning atine awake dhewe. Alam lek kono ya dudu alam nafas awake dhewe mlebu metune ya dudu. Lek kono ya dudu alam ati ya dudu, napa niki mung dudu alam ana ing detak jantunge ati ya dudu. Temriki alam temriki wau wis genek rasane. Alam temriki. Ati kula jenengan bayangne nggih mboten saged wong genek rasane ya genek jenenge. Kaya panggonane endi? Ade ya ora iso ngarani ning ndi. Nek dikek jeneng engko roh. Nek dikek jeneng engko pikiran engko sing mlaku. Nek niki sanes pikiran. Sehingga mungkin kula pandu panjenengan sedaya ten alam niku. Rasane kan mengke oka tembung jarine. Cara bahasane kan ada kimang menyaksikan sendiri. Oka tembung jari. Ada kimang delok dhewe. Ya roh dhewe, yo ngrasani dhewe. Bareng yo iso ngaran-ngarani dhewe. Bareng ngono. Lah karena kan mengke tembunge ya gak padha siji-sijine. Boten sawe. Selama ikan dereng nate tem mriku. Cuma kan selama iki awake dhewe ning akal, ning ati ngono terus. Ngantek bingung kan. Ajene piye kok ngene terus kali. Akal ya bingung cara menangkap arah pembicaraan kemana. Hati ya ngono ya bingung juga hati. Tegese gak kena dirasakne tapi kok ngene lah kan ngeten. Sehingga mengke kula pandu ten alam niku rasane panjenengan nggih semerep kiambak. Tem niki balik meneh kan. Ya karena sakjane awake dhewe wis diawali kaya saben pertemuan, saben ana wedaran nyapa kok tiru. Kan iki. Nyapa kok rego niki mah diselehne. Nyapa. Karena sing diwedari ki mang dudu pikirane dhewe utawa atine dhewe. Utawa dudu rasane awake dhewe itu. Nah, tam niki mengke niki sanes wedaran niki. Apa? Kula pandu panjenengan mengke ten alam niku. Nggih niki napa niku lungguhe ditata. Lenggahe ditata, relax.
mripate direm. Dadi nek niki mang iki ya duduk nafase awake dhewe engko tegese ora ngrasakne nafase ya ora ngrasakne ana ing jantunge ya ora napa ya ora ngrasakne ana ing ragane awake dhewe napa ya ora ngrasakne ning pikiran utawa ning ati. Niki pelepasan sedaya. Ya monggo kiremne niki pelepasan sangka pikiran lan sangka atine, pelepasan sangka nafsune, pelepasan sangka ragane. Nggih kula namung ngeterne mawon panjenengan. Niki kula bukane pintune, bukane lawange sehingga panjenengan kula sumanggaken mlebeten alam. Niki penuwancine panjenengan bali ning ragane panjenengan, bali ana ing pikirane, bali ana ing atine, bali ana ing rasane. Bali ning ragane. Panjenengan pun bali ten ragane jenengan
Ya saniki melek mau. Susah ketemu. Dilek nih rokok. Lagi kenapa kok kula ajak tembiku kersane panjenengan mengke kan nenek masalahku iso marek niki. Engko gak gumatem nang ngene liyane. Kalau tembiku kan mengke masalah apa ae tembiku adike didudui jawabane. Jadi jawaban. Soal iki enek kuncine. Lah kaya dene kan bebarengane enek positif negatif kan bebarengan iki. Tekone bebarengan. Adiki ngomongne positif, negatif yo enek. Adiki ngomongne negatif, positif yo enek. Dan ngono lho. Nah, adiki emang enek masalah nek kene, lah jawabane yo sandingi. Masalah opo iki sandingi. Jadi yo gak ada sak jawaban. Jadi adewe kan krono adiki gak ngerti. Adiki mang gurung dikai kawruh karo sing ngoten niku wae. Dadi adoh. Ya sing gawe soal iki ya awake dhewe, sing gawe jawabane ya awake dhewe. Kunci jawaban. Itu wong liya. Lah insyaallah kan ana ing lampahan kula panjenengan mengke kedepane mengke cara bocah cilik iki mengiso ngadegi. Ora gantungne liyane. Ya selama iki kan wis pirang tahun awake iki. Wis pirang tahun. Lah kon nyapa? Kok wong-wong iki enek masalah terus? Karena selama iki kados panjenengan tasik ngrungokne. Lah ngrungokne iku lho, kok dadi timbul rasa la rumangsa wis marekne permasalahane. Padahal belum. Wis tak marekne. Lah marekne apa bareng jek ana dimarekne. Lah kados kula jenengan wau kan kula aterne ana ing alam, alam temriko wis genek rasane. Iki ya duduk rasa. Lah kono iki mang ya duduk iki mang peteng ya duduk padang ya duduk. Lah kono iki mang ya ning dhuwur ya ora, ning ngisor ya ora. Alamne. Tapi ana alam iki. Lah insyaallah kados kula jenengan waoten wonten alam niku kan. Wes balik neh ning ragane awake dhewe, balik ning pikirane, balik ning ana ing atine. Ora baru ngerti nek kono. Ngerti apa? Selama iki kaya awake dhewe mubeng-mubeng, ngene ngono. Awake dhewe mubeng-mubeng ning pikirane dhewe, awake dhewe mubeng-mubeng ning atine dhewe. Enake bener ambek salah. Lho kemale ngono. Enake cocok ambek gak cocok. Lah mriki awake dhewe gak golek suatu kebenaran atau suatu kesalahan, enggak. Kan golekne kono awake dhewe. Lah kono ati yo gak kok ben bener yo ora, ben salah yo ora. Keresane ning awake dhewe ku dadi seimbang. Dadi imbang kabeh. Ana ing keadaan sing kaya ngene kok iso imbang awake dhewe. Engko wis gak nyalahne utawa iki sing paling bener nggih mboten. Sehingga pripun dilampahi. Mengelak kepanggih. Dilampahi niku pasti kepanggih.
Ka mungkin ka. Lah kepanggih temliku kan sing saged ngerubah pola pikir kula jenengan niku kan nggih saged merubah ana ing rasa ning jenengan. Jadi duduk rasa la rumangsane. Karena temriki wis gak enek, oh teko kene pun mboten wonten. Ya kene bukan suatu kefahaman atau pengertian. Lah nyatane perang-perang tahun dikae ngono yo gak paham-paham. Yo ora ngerti-ngerti. Ya selama beberapa tahun ini kan adik Kimang belum menginjak ke sini. Sehingga masalah-masalah yang awet dewe kurang iso marek. Wah, jadi lah temriku mengke saged merubah sedayane ten awake dhewe. Lampane saged merubah. Karena mengke enggak tembung jarine. Panjenengan iki enggak jarine kapi itu bukan. Engko jarine sampean dhewe-dhewe. Ya karena apa? Nah kono mlakune wis gak ragu-ragune, yo ora mamang. Nah kono yo genek was-was iki yo arene. Neng atine wis genek pertanyaan apa yo ingin to sing bener lakune pun mboten wonten. Ya kenapa wong sedaya niki mutlake Gusti Allah? Ya ada yang menilai ning Gusti Allah. Nah kono wis genek penilaian meneh. Sing nilai akal utawa ati sudah nggak ada penilaian. Karena temriku wis genek darani penak, genek darani ora penak yo ora enek. Nah ini lho. Tapi melampak lho jenengan, wae kerja ya kerja, wae ngopi ya ngopi, wae dolen ya dolen, wae kale keluarga. Lah karena apa? Tembiku wau awet iki mang meniadakan awet dhewe wujud nih ana ing Gustine tegese Gusti ki mang isine lho kan ngaten. Ngosongne awake dhewe wujud nih Gusti. Sing kosong nek kene ya atine awake dhewe. Sing kosong ya pikirane awake dhewe. Lah kosong sangko apa? Sering musyawarah ning pikiran, sering musyawarah ning ati ya sering musyawarah. Sering nih. Sehingga perkara sing pun diparing kalih Gusti Allah ijik di engkel meneh. Nyokono adiki mang kurang penak, kurang akeh, kurang pas, kurang cocok. Iki. Ya alhamdulillah dina apa adike mang wis kosong kabeh karo-karone. Kok gak enek penilaian meneh. Lah mriki napa? Iku rahasiane sampean lho. Ana ing lampahe.
Jadi mlakune iku gak niru wong meneh. Gak niru gayane wong meneh. Omongane ya ngono. Gak niru gayane wong. Ya sampean bahasane ngono ya ngene iku. Bahasane aneh bahasane. Ya melampah terus ini. Dan selama ini kan adik emang cek melaku ning pikiran, cek melaku ning ati. Lah wau napa melaku ana ing roh. Lah roh sendiri ini nggak bisa kayak akal iki nerawang ning roh nggak bisa. Ati ngerasa nih juga nggak bisa ning roh itu. Tapi ono, lha kuwi. Dan nek kono kan adi nyadari nek akal iki emang ya nek batese, ati ya nek batese. Ning alam niku nek kalih pikiran niku mboten saged. Nek kalih hati nggih mboten saged. Apa? Roe awake dhewe lho nek ngono. Roh sing manjing ning awake dhewe jenenge rohani kemale iku. Karena bahasa rohani itu bukan omongan sing ngoten iki bukan. Duduk rasa sing biasane ada iki ngrasakne iki ya duduk. Dan itu dengan bahasanya roh sendiri. Adik emang niru kali bahasane ya ora ro. Krana akal ya gak iso nginceng. Ati ya ora iso nginceng. Sebab gak kena didiru. Kenapa nek jek kena diinceng berarti ki mang jek kasar. Awake iki mang jek iso ngrasakne iki kasar ya. Nek bener-bener roh iki wow, halus lebih halus lagi. Ngantek adik iki mang gak ngrasa. Dene apa krasa berarti iki mang rasane awake dhewe, bukan roe. Kemale ngono. Dan iki mulai sakniki kita perjalanan ana ing rohanine dhewe-dhewe. Kuwi asile engko gak padha. Ya kono apa ada pertanyaan? Enggak ada. Tapi jalan terus. Sama engko kan diweruh-weruh kayak. Cara bocah cilik awet iki memang dilahirne meneh. Dalam keadaan fitrah. Keadaan suci. Kurang kecampuran akale, kurang kecampuran ning nafsune, kurang kecampuran nafsu apa jeneng atine. Kurang resik. Lah karena apa? Ya memang perjalanan awet iki memang kembali ke fitrahnya ini. Kayak gini bocah cilik. Bocah cilik ora ngerti apa-apa, jenenge rasa ya ora ngerti. Gak ngerti. Bocah cilik niki emang diarani iki apa ya ora ro. Gak ro huruf. Ya kene gak paham ning kalang. Jadi gak paham ning ngono.
Sehingga mengke wis gak kecampuran. Mriki wau ana ing kemurniane. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, monggo. Jadi besok ini Pak Yono tadi. Oh Sambon. Oh Pak Ibu. Pak Yono. Datang niku kan awet dingku wis gak golek-golek meneh. Datang niku awet dhewe wis gak penasaran meneh. Lah karena saderenge temen iku penasaran. Ajane enek opo? Ning kono enek opo? Ning kono enek opo? Penasaran. Golek. Ya temen iku katon lampahi mawon. Wae opo? Oh iso wae nyambut gawe. Nyambut gawe. Wae ngopi, yo ngopi. Lah kados kula jenengan kumpul sing ngoten iki. Iki berkorban. Ati iki mah ninggale keluargane, ninggale kesenengane awake dhewe. Meskipun kesel kaya ngono, kula jenengan digi. Ya kan berkorban niku. Korban waktu yo. Insyaallah kados kula jenengan kan bener-bener mlakune ana ing rohani. Bukan kata-kata, bukan. Nah, iki mah jek nggunakne kalimat bulet mengke. Banyak pertimbangan. Banyak rasa-rasa sing nek iki memang gak sesuai. Jenengan ngantuk, Pak? Kontilem mboten purun jenengan. Dikletakne ten ajeng lho. Lha mboten napa? Lho nek sing nika penggawean. Penggawean dikletakne kok, kok sak sungkan. Nika pun kebiasaan ya, Pak. Ya terus napa? Pun mlampah terus, mlampah terus. Lah mlampah nek kono wis gene apa yo ngene, apa yo ngene, pun mboten wonten. Tapi adik mah dipethuk nih. Wah dipethukne opo dipethuk nih. Engko wis gak ada ragu. Engko wis gak banyak pertimbangan.
Lah krana apa? Balekne ning kabehane ning kene wau pun diselehne. Sing nyelehne sanes kula sanes. Sing nyelehne ya duduk pikiran awake dhewe, sing nyelehne duduk atine dhewe, sing nyelehne duduk nafsune dhewe, bukan. Ya mungkin secara alami punan itu. Tanpa perintah akal utawa ati. Lah temen itu lho engko saged nek ngarani istiqomah temen iku. Temen iku ya aja kaget. Lho kok ngene ya? Nek ngarani ya. Sehingga keadaan sing ngoten niku wau jenengan ten mriko. Lah niki dibawa ke sini. Dibawa ning ragane awake dhewe, digawa ning atine utawa ning pikirane. Nek wis digawa ning kene, lha otomatis meneng kabeh engko. Grunjulan-grunjulan yo renek. Kayak pikiran iki biasanya merancang gini, sudah nggak ada lagi. Lah nek kono sampean roh, iki to jenenge sepine ana ing atine. Iki lho sepine ana ing pikirane. Iki era sing kaya ngono. Lah mangke ten mriku wau, balik meneh ana sekabehane legune Gusti Allah. Mangke didelokne kabeh. Sehingga sekabehane iki pun tajali, tegese tajali wis genah, wis cetok, wis ketok. Ora ning angen-angene tok, yurane ngrasane tok. Dan niku tajali. Tajali temen niku bukan suatu kata-kata, bukan. Bukan suatu penilaian ning pikiran atau ning atine, bukan. Bukan. Utawa rasa, bukan di situ. Lah sing roh iki mang yo balik meneh roh awake dhewe dengan bahasanya roh itu sendiri. Jadi akal gak iso melangkah ngene, gak iso ati melangkah ngene, gak iso kan. Pak Yono jenengan pun nate ten alam niku. Dereng nate. Rene nate jenengan lampahan ngoten niku. Boten nate. Lah terus jenengan diajak ten alam pundi niku? Alam sing pundi niku? Oh, mboten ngertos. Wau kula ajak ten alam niku wau pripun? Terus niki pun balik ten ragane. Pripun? Pripun Mak Yana?
Ya memang kena rasanya gak piye-piye. Ya karena kan mau medal songko rasane awet dhewe ya songko pikiran, metu songko ana ing ati, metu ning ragane. Lho kan ngoten. Jadi bukan rasa. Nah, sing kula tangletne wau kan pun kula beto teng mriku, bareng ngoten kula balekne ten ragane jenengan. Lho kan ngoten. Memang gak kena diomong nih. Kate ngomong ki sing diomongne apa? Kamane? Ya karena bukan nekane kita bukan ke alam ini bukan. Nah, bikin ning alam pikiran, kok iso ngomong nih? Enggak. Nah, wono alam apa gene apa-apa? Bukan gene apa-apa. Nek kono apa? Wujud. Sing gene apa-apa niki awake dhewe. Lho ngono lho. Nah, dhewe gene apa-apa. Nek kabehane wujud. Lho nyatane wae kan oh gene apa-apa. Berarti kan ning pikiran yo gak ada apa-apa, ning ati yo gak ada apa-apa. Lah iki lho, awake dhewe apa ora enak apa-apa. Ora enak ati. Sing wujud iki ya Gustine iki awake dhewe. Pripun Mbak Yono? Dan iki salah serasa kan. Bukan. Bener ana ing rohani kiamat. Mungkin melampak nih. Nah, iki gunane bahasa, wong kabeh Gusti Allah. Kok bulet enek kono. Kabeh kersane Gusti Allah, kabeh ki mang kudrat iradahe Gusti Allah. Ini ki jeneng pikiran, alam pikir. Baru ning alam ketenangan. Nek wau apa tenang? Bukan. Lah ngantek lepi ngarani karo. Pripun Pak Yan? Ya nek kanca-kanca iki pun telu kan jenengan sing dereng. Sing dereng kula tangleti maksudnya. Nek kanca-kanca sampun. Lah teng niku wis gene uline meneh. Roh apa ya? Yo tingak ngono ora roh apa-apa. Tingak wis. Atine iki ngono gak sing ngrasani apa-apa. Ngoten iki Pak Yana. Suwe gak tau petuk iki. Wis pirang tahun gak petuk iki. Gak hadir. Ame 5 tahun gak petuk iki. Alhamdulillah eling nang gawe dhewe. Biasane iku sudah judul iki 17 iki. Dipane wong cek topo. Kita pada beli. Sehingga ning perjalanan rohani iki gak bisa ditebak.
itu nggak bisa diprogram, itu nggak bisa. Nah, ana ing mlampahine kono aja hanyut ning pikirane. Aja hanyut ning atine. Karena nek kono wis gene apa-apa meneh. Pikiran yo rene, ati yo rene. Ati piye? Lho nek wae kerja ya kerja ngoten lho. Wae ngopi ya ngopi. Wae golek hiburan hiburan. Kesel leren lho, ngoten lho. Lah kurang pineh ta? Tahu ngadeki mangkakan program sehingga pikirane abot ya. Karena program iki mah gak iso wujud. Jangan-jangan terus. Dalam lah krono nek wis genek terus sing kesel iki mang sapa? Krono adik emang ngaku enek jadi kesel. Ngaku mampu, ngaku iso, mampu apa jenenge ngerti, ngaku iki mang paham, kesel adiknya pikirane kuwi. Rasa ya ngono iso jenuh. Wong rasa dhewe ya nek batas. Pikiran ya nek batas. Kejenuhan itu. Sehingga ten alam wau wis gak enak jenuh len. Nang kono terus balik ning awake dhewe engko diarani kesel ya ora enek. Ya engko ngantek gak iso ngarani lah. Kula kon nggih pun bolak-balik matur lho. Sabar iki gak enek, Cak. Ikhlas gak enek. Cuma adik lho ngenek nih. Tenang aja nih ya enek. Gak enek. Ya kan programnya awet dhewe ta. Memprogram nek kono. Tenang. Seneng. Programnya awet dhewe. Susah. Nyeten alam niku gak enek hal seperti itu. Pripun Pak? Yen wonten napa? Lho jenengan matur. Tapi aja dadi. Matur. Nah, wau maksudnya muncul waktu kapan muncul? Ya pun siang wau, Pak. Ke siang wau. Lho niku ya colne ta, Pak? Kasayitan. Niku sampean tahan. Kok muncul bablasne ae. Wong kate metu sampean tahan lebokne meneh. Piye iku? Ya ben metu ta. Ngelamet tuh kak enteng. Sampean tahan ya abot. Kono pengen metu tapi sampean iki aling-alingi. Buka dalane. Ora yo ngalir.
Pembuka dalane. Mulai. Pripun? Yang pun mulai buka. Mulai buka. Ya, apa kok ditahan? Pengen metu ditahan. Bintang dada-dada kan no. Goodbye kan lho. Nah, temniku kan rasa peneng kene ning awet ditimbul. Iki bablasne. Aja moko nangis orne, wong iki mang pengen metu, adikku ndelek. Lepas. Mbah rasa pae sing manjing ning awete lepas. Ana beban-beban iki mah disalehne. Otomatis ora kaboten awete. Nek beban iki mah disangga, ya abot awete. Iki bebane kula cara perkarwane. Pengen ngomongnya ditabruk neh. Nah supaya barang ra kuwatir, sampean terus terang ae, ngono lho. Tegese kono iki mang nolak gak nolak, wis sampean terus terang. Aku ngomongin Pak Jenul wis ngono. Wis gak dadi bebane sampean. Nek sampean ngapusi dadi beban. Lah karena apa? Jelas iki wong ngoman jareke rono dilu. Ki jam piro, kan ngoten. Wis terus terang ae, gak usah ngapusi. Bukan iki nrimo, gak nrimo, tetep matur. Ngoten lah. Nyapa kok didelik-delik nih? Oleh matur nggak ya enteng. Lah engko nek adike mule, dia gak duwe alasan meneh, lho. Nah adike ngapusi, iki jen duwe alasan. Lah gitu terang, lah gak salah alasan meneh. Lah ini yo ngene. Pun terus terang mawon. Aku ngopi nek kono. Wis ngono tok. Yo kono aja. Seruan ini kan nopo ngambil kali sanjangi alam dewe nyenani. Ya alhamdulillah no. Nanti pengen tak ingat dengar. Pengen Kok pripun ngoten. Nah. Kan nek ngarani kan ali-ali kan sesat nah. Kan dewe nyenani sanjang kali anami sanjangi. Ya alhamdulillah. Justru nek kono iki mang kan. Ya karena sak durunge iki mang sesat. Tersesat. Wis tersesat awake dhewe. Gak pernah lo tersesat wis. Gak pernah iki tersesat. Pemeneh penak, yo je tersesat. Lah kurang piye nek? Yo ora salah nek wong ngono. Kaya terus sendang umur-umur benar umur-umur ngono. Lah justru nek kono iki mang lho. Kaya awet iki mang wong apes. Adik iki mang tersesat. Ya karena apa? Apa enek wong iki sombong, tersesat iki sombong. Mboten wonten.
Justru nokone iki mang atike mengko jalanku lurus. Iki lho, sing tersayat jane. Kenapa sombong? Jalanku bener lho sombong. Jalanku penak iki sombong. Lah kaya dene wiji. Bahwa wiji apa ditanam ning kono, dia mencari apa? Saya tanya. Tukule golek apa? Golek sinar. Anak celah sinar kuwi ki mang kok gini. Lho. Iku. Rambate. Lah nek ki mang wis petuk sinar iso munggah. Nek wis munggah engko iso berkembang. Lho, ngono lho. Kok diarani urip. Dan nek kono mang yo macem-macem. Ngono dadi buah yo macem-macem rasane, enek sing legi, enek sing pahit, enek sing kecut. Macem-macem lho, niku lho. Iku uripe dhewe. Tapi siji niki. Engko ketok kabeh ana ing cahayane. Dene apa awakmu gak penak ya memang kanggonan. Awakmu penak memang kanggonan. Kaya dene enek uwah pelem sing kaya ngono. Wah iki wae rasane beda-beda kate mae di sapa? Ayo. Kuwi temok senengane yo pandang ngono. Nah, buah iki mah sakjane teko ndi? Ya kan. Apa teko wite? Pikirane kan ngono. Nek teko wite pecahan, enek enggak buah iki? Enggak ada. Keadaan iki ngono. Oh, pelem iki ning jerone wite pelem. Bongkar, enek enggak? Enggak ada. Nah, sehingga apa? Ning wite dhewe iki tersimpan ana ing rahasia-rahasia sing nek iki. Nah, iki mah gak dikaji tenanan kok garo. Semakruwe pelem kok kono kok. Berarti di situ kaya dene wit-witan iki ada rohnya. Kaya roh wit-witan. Ternyata nih wit-witan dhewe ya butuh mangan. Nek kono iki mang ya butuh banyu. Nek kono ya butuh matahari. Dibutuhne kabeh. Kena enek roh. Lah roh iki gak padha ambek roh sing awet dhewe. Gak padha. Saya mencobaan dites. Waktu jek cilik jangan ngobrol terus. Tapi bahasane kok dudu bahasane awet dhewe tapi adik iki mang nggunakake bahasane dhewe. Oh, wonten apa iki? Santai saya. Jenengan kepanggih apa? Kepanggih apa? Jenengan kepanggih apa? Kok Bisa ya gitu. Yang dengan bahasanya wite dewi ana ing roh iki man. Jadi bukan kata-kata itu. Ya, kata-kata ini pikiran dewi, rasa kuning, hatinya dikit bukan.
bener-bener ono ing rohnya ini. Ya rohnya sendiri kan ini rahasia juga. Yang tahu hanya Allah. Kita nggak tahu. Karena itu rahasianya Allah. Ya selama ini sing awak diking pelajari, awak diking ngerteni pola itu. Obah iki mang sing obahne iki mang ro iki mang pola. Sehingga iki mang nimbulne rasa, nimbulne nafsu, nimbulne ana pemikiran, nimbulne ana ing pangrungune dhewe, pandelenge awake dhewe. Ana ing nafase timbul kabeh. Selama iki kan iku. Sehingga diurut nih. Ana ing lampane, ana ing toreke zikire, lesane la ilaha illallah, kan ngoten. Atine Allah Allah iki. Urutane ngoten. Nafase hu Allah. Ana ing nadine hu. Bareng ngono enek enggak zikir? Ada. Nah, neng kono sing zikir dudu pikirane dhewe, sing zikir iki mang dudu lesane awake dhewe, ya dudu atine iki mang ya dudu nafase awake dhewe, ya dudu nadine ati iki mang. Nek kene engko sing zikirane iki jane batasane. Cek batas sih. Iki lebih luas nih. Jadi sebutannya duduk iku neng, duduk Allah atau hu Allah atau la ilaha illallah atau hu bukan lagi. Pak jeneng tasik kiat mboten jenengan. Yang mboten kiat jenengan sanjang. Tasik? Tasik. Saestu. Sampeyan nek rokok ana jeneng kene, lu ngesakne lho wong.